biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku Kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene. Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andri, Adi Pratama, Kang Sarto, Mbak Sevi, Yulia Andriani, keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni, Kang mapan ning Beji uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andre, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Oh ngono antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah ya. Wah luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah ya. Apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Lah iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun. Ya, dasare awake dhewe ya mau budal saka ngomah. Setengah papat sore. Ayo. Tekan kene jam piro? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lah raimu kesasar tekan Sragen kok piye to? Piye to? Iso Nganjuk, iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu, aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Iya. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudheng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Aku turu penak tangi-tangi. Lho kok wis ana kuthane ana gadinge loro. Nek kutha gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen. Terus matamu picek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep ngulihke aku ning Solo? Lah iya, ora apa-apa. Untunge aku melek lho, Nok. Lah iya. Umpama urano wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Lah iya. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur dumateng dulur-dulurku WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah ya WMC Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya. Iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Dadi seniman ki ora mung sing diudi ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek serawunge relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mah. Ayo ngaturke panuwun. Ya pancen kaya mangkono ndongakne marang pinanganten kekalih. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah katal akhirah. Bisa menciptakan baiti janati rumahku surgaku. Satemah bisa nduweni golek kencana kang wujud putra no. Oh ngono ya Mak. Ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Oh donga kleru, donga salah. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari modare pegatan ya akeh lho, Nduk. Oh ngono. Oh ngono. Dadi dongane diganti. Muga-muga antuk wahyuning judo. Wah iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah iya. Amin amin ya rabbal alamin.
Pagelaran pada malam hari ini ya uga di live streaming lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing Laladan Beji Kecamatan Kedewan Kabupaten Bojonegoro bisa lumantar mirsani YouTube ana ing channel Astabrata Media. Oh ngono ya Mak. Alhamdulillah. Wah penonton hebat, penonton luar biasa. Ngene iki nyambut gawene dalang senadyan to janjane abot ning krasa enteng merga suasana yang mendukung. Ngono ya Mak. Kamangka gaweane dalang ki angel-angel sewengi 6 jam sirah mikir mripat nyawang kahanan. Ha iya, kuping ngrungokne gender karepe nek suluk ora bliro. Lah iya. Lambe nggo anta wecana, nggo omongan wayang, nggo suluk. Ha iya. Tangange nggo nyabetke wayang, sikile nggo jejeg keprak, kene cek ngempet nguyuh. Lah iya. Ning ora krasa merga para warga masyarakat kang mapan ana ing Beji lek nyemet dulur karo awake dhewe sak kanca Astabrata. Ha iya. Wong liya dadi dulur iki ya bengi iki. Oh ngono. Iya ya Mak iya. Dasare Beji masyarakat ana ing kene iki ya mindit nyang wayang. Daerah Bojonegoro iki desa Beji iki daerah sering ana pagelaran wayang kulit. Wah iya. Iya ya luar biasa. Ayo. Yo, saiki ngaturke pamriyah supaya omongan ora dhewe, omongan ora ijen. Iki ana Mas Gareng. Mas Gareng. Ha iya. Gareng saka Bojonegoro. Heeh. Jare jenenge anyar Gareng Tipes. Ha iya. Gareng Tipes. Heeh. Engko nek mundak larang celukane ya saya berbobot. Oh ngono. Heeh. Gareng kolesterol. Oh iya. Nek saya larang neh gareng stroke ngono. Lah kok medeni malah jeneng penyakit. Wah luar biasa. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Selindro sing krasa serampatke wae. Oh ya. Karepen gobyos golek keringet Mas Gareng. Ayo, monggo Mas Gareng omong-omongan ning sasana budaya. Yuk, ya yuk. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu. Selamat malam Bu Limbo. Wadah. Bertemu kembali di Desa Beji. Nggih. Alhamdulillah. Pripun? Piantun mriki katon rukun. Oh, ngaten. Wong sakmene mbane madhep rene kabeh. Oh. Ya wong tontonane ning kene kok. Tontonane wayang ya ning kene, mosok arep enek sing madhep rono kan yo ndak. Enek sing madhep rono kok. Heeh. Tukang gong. Oh, ayo netepi kewajiban wae ya nyang tugase ngono kuwi. Alhamdulillah. Saged makempal. Heeh.
wonten ing Desa Beji Beji. teng dalemipun Bapak Sukemi. Wah, luar biasa. Luar biasa sanget. Dugi pun disugata. Kanthi sae. Nggih. Ora mokal wong jenenge Sukemi kok. Wow. Kok ngaten, Mas? Lho Sukemi punika mengko werti mengko karep. Oh, Asma Kinarya Japa. Pak Sukemi. Sukemi. Jajal coba. Punika kula artekne per suku kata. Weh. Coba Per kaya huruf. apa? Nggih, pripun? S. S. Punika saking tembung sugih bener ing kanistan. Sugih bener wedi ing kanistan. Sugih bener. Wedi ing kanistan. S. S. U. Ulah kridaning bebrayan utawi sesraungan tan ana kuciwane. Bermasyarakat tidak Bermasyarakat katitik tamunipun nggih kathah. Oh, sing dongakne ya akeh. Nggih. Amin, amin. Kagungan putri kalih asmanipun. Kalih wujudipun ingkang paring asma angka setunggal Mbak Angel. Angka kalih mantene putri Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi Yulia. Wah, kok ya roh lho. Roh aku kok. Ponakane Mbah Mantano ndandah. Kawi. Elok sanget kahanan wonten ing kan dalu punika. Katon rame. Regeng gayeng. Nggih. Sing nonton akeh. Kathah. Kuwi artine Dilanjut M. Punika menghibur masyarakat wonten ing Beji saha para tamu kanthi gelar wayang kulit dalang Ki Akbar Sahalam. Wah, wen muni Sahalam iso matur Sahalam. Ayo difaseh-faseh nih kok. Kol-kolah kubromu iya no. Ton pondok lho Mas. Wah iya, pondok tebu tebangan. Ora, pondok bersalin kok. M mau ya. M. Sing terakhir I. I. Dalang ora roh. Tak jegelongke meksa ora iso. Hebat, pinter, cerdas kowe. Iki dina pemeriahe gareng saking Bojonegoro Gareng Tipes. Wah. Sapa sing guyu? Tipes ki apik lho, Bu. Kok iso apik lho wong jenenge penyakit kok apik lho. Hati-hati ben gak kena apes. Tipes ki singkatan. Iya no. Hati-hati men ora kena tipes. Apes. Tipes. Tipes. Ora kaya sampean wong dalange, wong tanggapan nang kedewan kok teko Jawa Tengah iki lho. Wah ya turu ora krasa kok. Ngene mbok takon wong ning dalan. Heeh. Ning dewan iki nggo endi ngono. Sampean kok ora takon tur dalan piye? Ya ora takon wong kahanane turu kok. Heeh, ora takon. Berarti sampean bingung mau? Bingung. Beda ora aku. Lho. Sampean tekan kene mau jam 4. Jam 4 sonten. Lho, kok iso sregemen lho wong aku teko kene jam 8 kok jam 4. Jam 4. Dugi mriki kula. Disiplin ya. Disiplin. Wah, jan kuciwa Mas tapi. Pripun. Mriko nika wonten bulak to. Kebelet pipis Mas. Wis ya, ya nguyu. Aduh lor adoh kidul. Ayo. Kula amping teng wit ngeten. Guys gak betah kok. Ayo. Ling-ling wah samane iki ya. Kula bopisno teng wit ngeten. Lah kersane malah nih lho. Ana manuk nih lho ngisena wong. Manuk perjak. Ngisena wong. Wis tak tokno caitik ngono. Cilik. Asem iki cilik ya ben nggonku dhewe. Ngaleh nggon. Sadi mriko malih. Terus wonten kandang, Mas. Kandang sapi. Ayo kuwi kandang sapi. Kula jepisno mriku. Aman iki mbrak kene wong sapi. Kula ngeti manuk ya ora enek lah. Ora ono, aman. Heeh. Kula tokne malih, Mas. Ayo. Lah niku lho, sapine kok ya muni. Munine piye? Moh ya ben aku kanggo kowe. Asem iki ngalih malih, Mas. Ngalih neh. Kowe nguyuh bolak-balik kowe besar piye jane? Kowe jane gareng besar apa tipes? Seto, urung sida nguyuh. Urung sida nguyuh gara-gara kuwi mau. Kewan sing kurang ajar. Ayo. Ngalih neh ning kandange mentok, Mas. Kandang mentok. Terus kula depisno malih. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil. Sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Kabeh, Mas. Ber ngoten wis kabar pisan. Lah niku badhe kula denok tur ngaten. Mentoke kok ya muni. Piye?
Mas. Heeh. Mas. Sakehing kewan kok ngelokke ya. Heeh. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan ki pinter-pinter, Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Heeh. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Oh. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Heeh. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho, Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Heeh. Golek plastik, Mas. Oh. Plastik tipete ada jajan. Oh. Heeh. Bakdo pipis lega. Waduh wis ki gak enek godhong gak enek apa. Aja. Arep tuturno tembok ki adoh. Kan enek rese ngaten. Heeh. Akhire kula njukuk plastik niku. Heeh. Ah, kula tul-tul nang peteng kok, Mas. Aja. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener, Mas. Napa? Enek semute abang. Wah, gatel aja bang bayi. Lah kene iki giri-giri aku jan. Malih Mas malih godhem kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbo. Manten berdua Mas Andre. Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune jodoh ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Dongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Oh. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Oh. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah salehah. Mekaten. Aja kaya tanggoku. Oh, tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem nglesanakne program pemerintah. Apa kuwi program pemerintah? 2 anak cukup. Oh, kabeh. Nah, tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku Heeh. gak kurangan akal, Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh, Mas. Oh. Nomor 1 dijeluki GPI. Oh. Soale nomor 1. Masya. Terus Nomor loro niku ROPI mergo nomor loro. GPI ROPI. Oh, mergo bapake Imam Syafi'i. Nah, ora soalé nomor loro bapake nggih PI niku. Ya, ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soalé nomor 3. Terus selanjutnya nomor 4. Heeh. 4 PI. 4 PI. 4 PI. Terus anak kelima mau PI soalnya nomor 5. Oh. Ben gak kleru kon nek nyeluk. Ben ora salah. Heeh. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adike TUPI, Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adike TUPI. Nomor 1 GPI, GPI, nomor ROPI. Nomor 3 LUPI. 4 PI. 5. Mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI, Mas. Sik to kok ndak enak nonton tak rasakne. Piye to iki? Nomor 1 GPI, loro ROPI, LUPI, 4 PI, mau PI, 6 kuwi. Adik itu PI. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Intinipun suka parisuka. Bapak Sukemi Bapak diberikan Sukemi rezeki yang melimpah. Rezeki melimpah. Kathah barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak. Mboten nyandung-nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, Drak. Penontone sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Weh enek ketheke ngono. Kethek piye iki ngono, Gareng? Oh, heeh. Lah pupuran nyambut gawe sewengi dadak pupuran putih ora. Berat lho masih dadi Gareng iki. Oh, kok berat-berat. Lah rupa ganteng ora dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti Loh, itu. sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Kula menika Gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara, Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo Gareng golek dhuwit apa itu? Oh. Ngeboti seduluran. Aku ngeboti seduluran, Mas. Oh. Nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Segenek senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik-sithik. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sektimen kowe? Lho, sekti kok Gareng kok. Lho. Alasane sing ngejob
Gak dudu Pak Sukemi sing ngejob bapak jenengan. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Lillahi taala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit masamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayar ngeten gareng bayari brek kula nggih mboten purun Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh. Ayo. Bayar brek ya lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah 1, 2, 3 ngono lho. Heeh. 1 2 2 Ayo. 3 Lupiki. Ya seneng meno. Heeh, seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ja, terus Nomor 4. 4, 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingeti itu yang jelas dong. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi apamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Oh iya. Neng yo kan dijangkepi ben urut. Ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Kita tanjakan ya. Ya, kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Yo. Yo. Maka. Hop. Terima kasih. Iki ngete apa rek? Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beci Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul. Nggih alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih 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 ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah rezekinipun. Rezekine muga-muga ora luka ning malah kebak nggih Mas. Uga mendoakan pengantin berdua. Onci. Namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani. Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah nggih mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tiga bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kali. Mas yo gurung ngalami ki ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ono bulus iki lho. Disopo. Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Hah? Non piye to? Non aku
kula celuken. Nggih.